Oh iya, bawor gareng Petruk. Iki lakone si Dawa. Wektune wis cupet. Ana sing jaluk cidra, ana sing jaluk malam terakhir, besok anggrana sing nanggap maning. Iki bendaramu arep podo menyang Magodo. Ayo ditutno bawor gareng Petruk. Nyun pangapunten, ambok bilih kirang renaning penggalih utawi kirang dados leganing penggalih panjenengan para pandemen menika amung sawetawis kangge guyon kan kangge seneng-seneng sanes wekdal saged di terasaken malih iya ramane. Ayo mak pada tenderekna lampahe Gusti Betara. Ayo toleh anakku kabeh. Sekrokang polo tumingal kacampo samyonge dali lir kadit pileti yang gong ma munroniti benjang sangat cimicil latinyo ngedali Surya Wilaka kaya buta sing wrakir terus Surya Wilaka kaya buta sing wrakir pasti jonggo dendam nyomang ambak woyo Oh,
Sukro mangkoro tumpak mendo ong radite kalopo ong sumawarjito hanggoro rekodo Buddha Mahesa Respati Mintuna Kakang Semar blegegegugegugeg sadulata humel mel kadipundi Gusti Bathara ingsun bakal matampuh arsa menyang Magodo mongko iki wis tumeka aning tapel watesing negara Magodo hanamung mara agit dongengan dongengana yen to sejarahe Magodo ki kepiye inggih kula badhe dongeng sawetawis Gus duk ringkala inguni wonten ing negari Magodo inggih wonten negari Giri Bajra menika wonten ratu ingkang jejuluk Prabu Biyadrata. Prabu Biyadrata menika kagungan garwa kalih Dewi Danti lan Dewi Dratawati. Mongko anggenipun palakrama sampun sawetawis dangu dereng kagungan putra. Lah terusane kepiye? Jliteng Kresna kakangku lan Kakang Semar bacute kepiye? Inggih. Saksampunipun dangu nggenipun palakrama mboten pikantuk momongan pramila sawijining dinten Prabu Biyadrata menika menekung pucus medhi maladihening ngaturaken puji panuwun utawi haminto dumateng sih panguwasaning pangeran maratapa wontening sakmadyaning wana gelising cariyos tumurun Bathara Nurada paring wowoan ingkang nama Pelem Pertangga Jiwa aturipun Pikula Narada iki pelem mbok menawa bisa kanggo syarat lan sarana anggenipun murih kagungan putra mrih kasembadaning sinjot saestu dipun asta kondur wonten ing Magodha dipun paringaken kalian Dewi Danti utawi Dewi Dratawati mongko pelemipun namung setunggal pramila dipun palih dening Prabu Biyadrata ing sepalih kangge garwa sepuh ing sepalih kangge garwa enem sasampunipun dipun aturaken didahar kalian Dewi utawi sisyanipun Prabu Biyadrata kekalih mboten antaran dangu lajeng gerbeni kali-kalihipun ngantos dumugi ing punang jabang bayi Dewi Danti ugi ngelairaken putra Dewi Dratawati ugi mijilaken putra putranipun Prabu Biyadrata kalian Dewi Danti lan Dewi Dratawati anamung kaeloaning kahanan Gusti kaelongani kahanan yento antawisipun Dewi Dra Dewi Danti kalian Dewi Dratawati meniko anginipun ngelahirakan punang jabang bayi meniko among sesisih utawi sigaran mongko ingkang dipun lahirakan kalian Dewi Danti warnanipun jadu utawi jabon dene kang dipun lairaken kalian garwa sepuh naninggih Dewi Dratawati bayi namung sepalih warnine obro utawi warnanipun obro utawi abrit lingsem manggalipun Prabu Biyadrata awit gadah momongan
menika sepali-sepali saking renguning penggalih. Ewuh ing penggalih bayi kala wau dibucal wonten ing wana. Ing pangajap supados sirna madyaning bawana hananging wonten ing wana menika dipun alap kalian raseksi nama Nyai Jara. Lha niki. Niki sejarah kedah dipun lempengaken. Dipun gula wentah kalian Nyi Jara ing pangajap bayi kala wau badhe dipun tedha. Dipun asto asto kanan nyepeng bayi sesisih ingkang warni jadu utawi jambon ingkang kering ngasto bayi ingkang sisih utawi sepalih warni obro utawi abrit kaelongan nikahan riwusnya dipun cepeng lajeng dipun tunggilaken yang atawisipun asto kalih kanan soho kering dumadaan bayi kala wau dados limrah gatrok bagus warnane. Mung cukup semono Kakang Semar dereng menika kaos menang aja ngantuk. Lah sesamunipun bayi kala wau menunggal nami nggih sisih sisih tengen warninipun obro sisi kiwa warnanipun jadu tapi jambon dadi bayi lumrah limrahipun anak menungso nggih bayi kala wau ageng bayi kala wau pun akhiring dewasa lajeng tambah kalian ingkang ibu tapi ingkang ngrimat nggih niku de raseksi nami Nyai Jara. Nyai Jara lajeng ngendika, iki kowe tak jenengi Jara Sandha Hawit. Aku ibumu Dewi utawa raseksi Dewi Jara Sandha ki rupane bagus ning selewah utawa sesisih mulane kowe dijenengi Jara Sandha. Lah niki sasampunipun mengaten dangu takon wonten biyunge kok mboten wonten bapane. Lajeng Nyai Jara cerita menika namung rumat namung gula mentah jane sing sabenere Jara Sandha menika anak ratu ibune nggih ratu anak raja ibune ratu nama Prabu Biyadrata raja ing Magadha. Pacutipun sasamunipun Jara Sandha ageng raos dendam masalah beting wardaya kesumat salah beting galih lajeng menawi kepanggih kalian wong-wong Magadha dipateni menawi kepanggih kali kenyo-kenyo Magadha diperwoso lajeng diperkosa lajeng dipun pejahi danguning dangu dumugi wonten pendhapi gung renguning penggalih boten wonten prajurit utawi pawongan ingkang saged nandingi krodhanipun pun Jara Sandha kala wau lajeng nantang ingkang ramanipun dipun tantang boten antaran dangu ramanipun dipun perjaya utawi dipejahi. Lah niki ana anak matini wong tuane boten namung mekaten tok kanthi raos mboten duwe raos kemenungsan ramanipun lulangipun dikelet didadosaken tambur nami Kyai Gurnita. Lah niki ten mriki sesampunipun sedanipun ingkang rama lajeng lulangipun utawi kulitipun dikelet dados tambur dipun condhoaken wontening wana tapel watesing praja Magadha pramila tambur kala wau dados beteng upami
wonten pawongan ingkang badhe lumebet dumateng beteng kala wau sampun kadenangan awit tamburipun mungel kawistara kewanguran kalian Jara Sandra. Tertamtu mboten badhe uwal saking bebaya kala wau ngantos sakyah ngeten. Pramila kula suwun menika gegayuhan luhur, gegayuhan suci. Gusti kula Bathara kedah saged ngupaya murih tambur ingkang dumados saking jasadipun Prabu Bayadrata kedah dipun leburaken, mangke saged tumondhok utawi cumondhok lumebet dhumateng Magadha. Monggo sinuwun kula dharaken tamburipun Kyai Gurnita menika lho wonten pucuking gunung sak madyaning tapel watesing negari Magadha. Wah, selak ora sronta kok pengin dejuwing wandane Prabu Jarasandha. Iya ayo Kakang Semar, aku njaluk tulung sak putramu kabeh derekno jeneng ingsun tetiga iki lebu wana ing Magadha. Monggo Gus kawuryan ngatos-atos yenta tambur kala wau sanes sak lumraing tambur sekti mandraguna. Pramila Gus Yayi Janaka, tuwun Kanjeng Raka Prabu, lepaso warastra tumuju marang tambur Kyai Gurnita kala mau leburna. Monggo Den kula dherekaken. Sampun hamenang langkap medya arsa amanah tambur ana kaelokan ing kahanan tambur Kyai Gurnita saged ajur tumpur tatan kono kirukup ananging wonten santen gumeling. Iwang suksma dilinuwih paran ingkang bisa nyampurnaken uripmu ora kejaba satriya panengabendawa iya. Ingsun ngaturaken geng panuwun tak enteni ana lawanging swarga. Ingsun ngaturaken geng panuwun njaluk tulung jeneng sira Sradyanto arep musuh marang anakku lanang kalilan penggalihku tantene saka lawanging swarga. Raden kula nunut gesang kalian nunut nyuwarga paduka.
meharaino semu pangiwang haruno kati netrane ngakora po ler sabdane kukiloreng ang ning kidungane ku beto eng ayam bono minangka gantining lakon terusna kang dongkap carita nggih wonten ing negari Magadha kalamun Cinandra swantenipun Prabu Jarasandha sampun telu ketingal slepek Banyumasan tak tudrak tudrak sing tupa kumelun ung kagiat risang kapirang ang tekon dadak melu melu padhinyo ngedali ngedali wuwus puno poto merahing sun mitring ratang langut pung cakepane wisen teh iblis lanat bandaku dunyaku ngamal-ngamalku dewi sawising sun ngutus Prabu Hamsa Prabu Dimbaka Sri Supala banjur urung ana kabar kawusanane iki ana pawongan telu sapa kowe ditepungake wae Sang Prabu aku tetelune iki Brahmana. Oh, Brahmana, iya. Senengmu sapa?
jenengku Brahmana Kesawa, dene iki sing nom iki jenenge Brahmana Suparto lan ingkang mburi iki Brahmana Bilawa. Arep sapa jeneng sira tumuju ana negari Magadha mongko. Jeneng ingsun iki bakal nganake sesaji Rudra arep banjut bedah praja Dwarawati, praja Ngamarta kalian praja Mendura. Ditepungake wae, ingsun iki Brahmana sing arep biyantu marang Lekasmu Kaki Prabu. Bagus yen mengkono suka jumurung banget panuwunmu. Ananging aku duwe pamundhut yen to gelemo jeneng sira hang luari ratu sangang puluh pitu. Ratu sangang puluh pitu sing mbok kunjara, mbok tawan, mbok banjut ana pakunjaran. Mergi mergane ratu sing sangang puluh pitu mau orang duwe dosa, aku gelem sak biantu karo jeneng sira Kakang Prabu. Ora dadi, ora iso, ora dadi. Wis kadung sesembahanku iki ingsun manembah mring Hyang Kala Ludra dewaning kasugihan. Mangertiyo Brahmana telu, Brahmana Brahmana sing pengung, Brahmana sing kaya Lestario Praja Magadha. Lestario nggonku jumeneng ratu ora ana ratu nang jagat raya sing dadi ratu kabeh kudu teluk karo Prabu Jarasandha. Kabeh bondo ngamalku Raja Pisis Mas Raja Brana tak klumpukaken dadi siji. Ora urus ratu, ratu ana ing luar negeri podo kliren, podo keluen, waton aku bisa dadi ratu, ratu ning ratu, raja ning raja. Mangerti yo. Prabu Jarasandha, Lekasmu kaya mangkono iki ora kalilan dening sing gawe urip. Ditepungaken wae Blaka Suta, aku iki sakjane iki Prabu Bathara Kresna ya ratu Dwarawati iki dutane ngadil jeneng Raden Janaka ya iki dutane Yayi Samyaji ya Prabu Puntadewa. Lah ing mburi iki mau minangka dadi dutane Ratu Mandura ya kuwi Prabu Baladewa sing anggep arep dipikut, arep dipiting kanggo genepi 100 negaramu. Parah iblis. Nyata laruto saking kudu sang guru kula yen to mutusa sang sri pancen omongane supala ora licik, omongane supala pancen bener. Bathara Kresna iki ratu licik, ratu jahat, ratu jahanam. Yo aku wis kadung teko kene, mongko jeneng ingsun iki minangka dutane ngadil. Wiwit mau sore jeneng sira kan duwe panantang yen to arep ngrobok negara ing Ngamarta, Dwarawati lan Mandura. Lah saiki ing jeneng ingsun wis praktono kene banjur Lekasmu kepiye? Yo tak andemi, tak asori pancen jarak ratu telu ki arep tak piting, arep tak pikut, arep tak perjaya minangka dadi bebandan, arep tak kakak kanggo sesaji, sesaji Rudra. Yen pancen lanang
ayo tanding jurit ono sak madyane ngalun-alun sik ben timbang karo awakku ben timbang karo kesektenku aku milih sing no mburi kuwi. Wah pancen wis tak adam wiwit mau sore ora sak kaken pangal ayo mundura ono teng alun-alun sing mati kowe apa aku yo enten ono alun. Kacaito Brantania Bran Bandayudane Bromantiane Satrio Bagus Munggul Pawenang karo Prabu Jara Sandha yen to kacito rame nganti tekan pitung dino pitung bengi ora leren-leren gandeng dalange ora yang perang akhire dadi sedelah bae kocap Prabu Jara Sandha sampun kapiting dumeling piwelingipun ingkang Araka Prabu Dwarawati kento Prabu Jara Sandha kala wau dumadi saking bayi slewah utawi bayi sigaran pramila dipun sigar ketingal sedha kamanungsanipun sedha kapisanan Prabu Jara Sandha. Thank you.
lan samar pamoring jomo sinuk moyo winah yo ing asepi sumi mentelenge kalbu Yayi Seno Yayi jeneng sira wis mung kasih karya Prabu Jarasandha sampun wis dadi lan patine marganing layon marganing pati mulo luarana bandane sak ratu ikang ingkang cacahe 97 kanggo anggenepi ratu telu ben bisa nekseni nggone Yayi Aji nganake tasakuran utawi nganake sesaji syukur ngestokake dawuh ayo karo menyuri tak irit ratu sing cacahe 97 kowe bali menyang Amarta iya ayo Yayi mbok karo den gawe kembangi sematu jroning tawang susu angin di enggone oh
Eyang Prabu Matso Pati mongko podo kuminongko arajaning sesepuh katuran paring pangandikan. Iyo kaki. Nuwun-nuwun dumateng sagung para ratu ingkang dumados saking langkung satus nagari tuwin para pepunden, para brahmana, para pandhita. Dinten menika kula kalilan minangka dutaning ngatur saking panjenenganipun Kaki Prabu Puntadewa nggenipun ngadani tasakuran pendhawa syukur. Dinten samenika ugi sampun kasrat bilih ingkang sepisan. Prabu Puntadewa minangka dadi Ratu Agung awit sampun kuwawi kawontenaken sesaji Raja Suya utawi Syukur Raja Agung. Dene Kaki Prabu Bathara Kresna minangka Ratu Pamong pamonging Ratu Agung. Dene kawula minangka Ratu Sepuh sesepuhing Raja. Paduka para brahmana menika dumados saking panembahan Wiyasa tuwin panembahan Bisma minangka dadi brahmana utawi pandhita ingkang sawega saged anyampurnaken anggenipun Pandhawa ngawontenaken tasaguran. Kula nyuwun paseksen kalian paduka para raja para ratu wasa indenging madyapada tasakuranipun para Pandhawa menika sah nggih. Nggih. Matur sewun sembah nuwun. Ya, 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 ya. Kula sepulah tur. Kula supala. Kula mboten narimah yento Gusti utawi Prabu Bathara Kresna dipun dadosaken Ratu Pamomong awit Ratu Pamomong menika kedah adil. Mongko Prabu Bathara Kresna menika ratu licik, ratu jahat. Pramila kula mboten sarujuk nuwun. Edan keparat. Supala. Yo, arep tak adepi kowe Supala. Supala. Nuwun. Wis ping pira nggonmu gawe gelo marang Kresna? Wis tak itung cacahe wis kaping 99. Iki ora ana pangapura tumanduk ing kowe. Mula wektu dina saiki ibarat guru nyewargake marang muride tanpa ana cakra iki tanpa ana ya, aku ora setuju. Aku ora setuju Pandhawa ngenaken tasakuran batine mung jebule kanggo nglumpahaken bala kanggo gawe sekutu kanggo persiapan ana ing Baratayuda. Aku ora setuju. Lakon tak orek-orek dadamu. Thank you.
gedhamu. Kowe ngenake tasakuran ngenake syukur sejatine. Kowe iki nungsung kekuatan. Nglumpuke kekuatan kanggo persiapan Baratayuda. Yen ya kepiye? Ora watak reget atimu. Mangertiyo, iki tasakuran Praja Agung. Iki kanggo mengeti kamardikan ora ngono sambung rapete karo Baratayuda. Alah ora ngandel. Kelakon mati dina aku kowe. Tunggu sanes wektu ngot taun ngarep dibrontak meneh. Alah ya pancen nyatane sing dadi udregane Sengkuni. Iye aneh. Kombok sing dadi provokator, dadi pengkhianat, dadi bajingane Kombok. Ora asli aku asli ora. Kok sing pirang risiki aja gelem nanggap wayang Kombok. Ujare ndarani yang ora ngerti apa. Ora demi Tuhan ora. Ora. Yeh. Kok wis sepita purung, uwis papur jalan. Urung mong. Aku aja dewasa-wasa neng dibaiki yang gerana Sengkuni ini mbok kumpulan RT mbok kumpulan PKK gerana Sengkuni ini ya dadi remuk arisan Ana Sengkuni ya bubar. Ngrembug apa Ana Sengkuni ya bubar. Pokoke tarikan apa-apa karena Sengkuni ya kiki anu tawon gedhele iki. Bunglon. Asu pancen kok bajingan, pancen kok bangsat. Lah, kene-kene ana pati ora kajen pati raimu ning kene dudu pati kowe pengkhianat bangsa. Asu. Ini bangane aku kesel konco balik bae balik ora wani ora oh balik Thank you.
Kakang Semar ya jebur kudur Gusti kula. Alhamdulillah. Pandhawa nggone nganake syukur senadyan tur kosong ana ngarepe ning alhamdulillah ngantek dina iki wis rahayu. Kelakon Pandhawa ngenaken tasakuran Pandhawa syukur sesaji Raja Suya. Mula yayi ora liwat iki sebab kabeh manunggaling kawula lawan Gusti Gusti kalawan kawula. Wah, jliteng Kresna kakangku muga-muga ing arep rahayu negara Namarta salamnya. Inggih, Den. Mugi-mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Bebasan jaya jaya jayane kanangrat. Tekap olah ing Bramastuti lebur dening Pangastuti. Rahayu kang pinanggih muga-muga sing ditanggap slamet, sing nanggap wayang slamet, sing nonton tanggapan slamet. Allahumma amin. Mugi sarwa sarwinipun kondur wonten ing papanipun piyambak-piyambak pramila monggo Gus kanthi memuji santi. Mugi sarwa eling eling eling.